Boys lagi setelah sama warga Tolak Banteng, sekarang karena Taman Surabaya lanjut ke Kenpak guys. Kenpak nih karena Tolak Banteng guys. Ya, juragane nyetir dhewe, Bro. Iki lho. Ngerti ya? Iki jenenge juragan sing apik. Anak buahe. Iya, ya apa rek. Anak buahe tadi juragan, guys. Disetir. Dino iki aku keliling lur ambe Ahmad Dhani ya. Lho. Lho itu wong. Lho. Iya, lho ya kan. Lho ya kan. Pelem-pelem kan, ya tengah pikir kan nonton entron. Di naik kau keliling lur, ya opo lur disupiri kak, enak lur gitu. Oke rek, aku ketemu mana? Iki nang daerah Kenjeran, nang gone Kedung cowek. Tapi wes gak ono kedunge. Ono tambak sawah ya wes gak ono tambak e. Tambak sari ya wes gak ono tambak e Surabaya. Nang Surabaya lho laut ya itu ambek Ahmad Dhani lho langsung macet lho. Woi macet kok ngene lho. Mantap coy. Sabar-sabar ayo ayo. Ini Bu. Dhani. Selamat berkunjung Pak Dhani. Naik kemana Pak? Naik Pak? Sini ya. Ini nggak bisa. Mati ya, wis kamu. Gak dikubur mati. Oh, parah rek rek. Mati di jarno ae. Mas, kesane ana Ahmad Dhani ya apa? Seneng ya? Seneng. Iya, arek Surabaya iku. Arek Surabaya. Arek Surabaya asli. Iya, ya ngono. Jolali tanggal 14 Mas ya. Sip, nomor loro Gerindra ya di PRRI. Insyaallah. Oke. Kesane ana Mas Ahmad Dhani mah ya apa? Kesannya. Heeh. Ganteng. Ganteng ya. Wangi ganteng, api ya. Mang sempat foto yang biro? Dua. Mantep. Oh, dapat kalender Pak? Iya, oh dapat kalender. Arek Surabaya asli, gue ya. Iya, cok. Cok. Ha. Po. Ketemu Mas Dhani. Mas Dhani. Iya. Jenenge siapa? Ahmad Dhani. Prasetyo. Iki ya. Oh, iya. Ya apa Bu? Kesan sampean ya apa wong? Semoga Mas Dhani jadi. Jadi ya. Dan saya mendukung sangat mendukung. Oke. Wah, matur nuwun. Ini dari kelas bisa nanti. Hah? Ayo. Mas Dhani apa Mas? Oh, semua nang mall ganteng ya. Mas Dhani ganteng ta? Ganteng. Oke. Oh, jalani tanggal 14 Mbak ya. Iya, tanggal.
Mbak. Nama saya Mbak Sisil. Sisil. Oh, iya. Iki Mbak Sosol. Saya. Oh, tak kira Sisil Sosol. Kayak judul lagu ya. Iya. Mbak, kesannya ketemu Mas Dani apa? Aku sangat senang, ganteng. Ganteng ya. Iya, arek Surabaya asli. Mantap. Tangannya apa tadi? Sia. Suwun, Mbak Sisil. Sorry. Dino iki keramaian nanggone kasa Mas Dani ya. Wah. Bludak wonge lur. Penuh wonge lur. Wis pota. Gak trimo situ le putu telu papat arek. Iko wonge lur. Wis lagi setelah sama warga Tolak Bandeng sekarang karena Taman Surabaya lanjut ke Kenpak guys. Kenpak di area Tolak Bandeng guys. Kita ke Kenpak coba. Iya, Kenpak. Juragane nyetir dhewe, Bro. Iki lho. Ngerti ya? Iki jenenge juragan sing apik. Anak buahe. Santai. Iya, ya apa rek. Anak buahe tadi juragan, guys. Disetir. Dino iki aku keliling lur ambe Ahmad Dani ya. Lho itu wong. Lho. Iya, lho ya kan. Lho ya kan. Enak film-film kan ya terus mikir kan nonton sinetron. Dino iki aku keliling lur ya apa yo disupiri kak enak lur gitu. Oke rek, engko ketemu maneh. Iki nang daerah Kenjeran nang gone Kedung Cowek. Tapi wis gak ono kedunge. Ono tambak sawah ya wis gak ono tambake. Tambak sari ya wis gak ono tambake Surabaya. Iki nang Surabaya lho laut ya. Itu ambek Ahmad Dhani lho langsung macet lho. Woi macet wong lho. Mantap coy. Sabar. Ayo. Ibu. Ini Pak Dhani.